Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Gusti Yesus lumantar waosan Injil paring pitedah dumateng para murid dalem kanthi maneka warni tuntunan ingkang dipun paringaken Gusti wonten ing Injil Matius wiwit bab gangsal ngantos bab 7. Gusti ngendika kanthi rawa nuntun para murid dalem bangun paguyubaning murid sing begja rahayu. Sedaya menika temtu sae, ning tumraping Gusti ingkang penting kados pundi sedaya sing sae menika saged kalampah kanthi lestantun, lestari saklawase. Ora mung datnyeng utawa obor-obor blarak utawi namung ing wekdal-wekdal tertentu. Gusti ngersakake supados paguyubaning para murid sing begja rahayu menika ya langgeng saklawase. Mila betahaken pondasi utawi lambaran sing kuat supados wonten ing maneka warni tantangan, maneka warni ombyak ing gesang lan praharaning donya, para murid tetep wantun bangun komunitas paguyuban sing bahagia. Supados para murid dalem estu nggadahi kautaman-kautaman sing teguh kukuh lan dados karakter sing ora gampang diowahi dening kahananing gesang. Kula panjenengan sami temtu ngraosaken nggih, jenenge manungsa menika ya esuk dele sore tempe, sisuke meneh wis dadi tahu. Pancen sacara positif menika ngetingalake sikap adaptif sing luar biasa, penyesuaian sing luar biasa. Ning wonten ing bab-bab tertentu mirungganipun kasaenaning para murid kedaot dados karakter, dados sifat sing estu namung ngupadi kados pundi kasaenaning sesami wonten ing gesang sesarengan ampun ngantos tumindak becik bener sae menika merga kepentingan-kepentingan pribadi utawi pengaruh-pengaruh tertentu sing ora lestari. Lah mangkih yen namung datnyeng terus komunitase para murid bisa-bisa ambyar. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 7 ayat 21 ngantos dumugi 29. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, ora angger wong sing nyebut aku Gusti, Gusti, nanging sing nindakake kersane Ramaku ing swarga, iku sing bakal mlebu ing kratoning swarga. Ing dina wekasan akeh sing bakal sambat-sambat, Gusti, Gusti, kawula rumiyin rak meca atas asma dalem lan nundung setan sarta damel pangeram-eram atas asma dalem.
Nanging ing wektu iku aku bakal waleh kanthi blaka suta. Aku ora tepung karo kowe, minggato saka kene kowe wong duraka. Sing sapa ngrungokake lan nindakake sabdaku iku kaya dene wong sing wicaksana sing bangun omah ana ing padas. Omah mau kudanan, kebanjiran, katempuh prahara, nanging kukuh ora rubuh, awit dasare padas. Balik sing sapa ngrungokake sabdaku nanging ora nindakake iku padane wong sing bangun omah ana ing weden. Omah mau kudanan, kebanjiran lan katempuh prahara, banjur rubuh lan akeh karusakane. Sawuse mungkasi pangandika iki, wong-wong gumun banget marang piwulang dalem, awit anggene mulang ora kaya para ahli kitab, nanging penuh kawibawan. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing pangandika pungkasan Gusti Yesus ngajak para murid supados anggenipun bangun kautaman-kautamaning gesang jejering murid dalem Gusti menika ampun gampil rubuh utawa rubuh merga kebanjiran utawa katempuh prahara, ning kedao tansah teguh kukuh kaya omah sing dibangun ana ing padas. Menika kersa dalem Gusti tumraping para murid ingkang mralambangaken bilih para murid dalem dikersakake supados boten namung ngrungokake sabda dalem ning ya ngestokake utawa nindakake. Gusti kala wau nanggapi tiang-tiang sing laporan bilih anggenipun gesang menika sampun damel pangeram-eram nundungi setan-setan lan meca ing tengah-tengahing masyarakat atas asma dalem Gusti. Menika lak luar biasa. Ning tumraping Gusti dereng cukup, malah lajeng Gusti ngendika minggato saka kene kowe wong duraka. Ing menapa kok Gusti malah ngusir tiang-tiang sing sampun meca atas asma dalem, damel pangeram-eram atas asma dalem, tiang-tiang sing nundungi setan-setan atas asma dalem? Mergane apa? Menika mung laporan, menika namung pangandikan sing apik ing ngarsa dalem Gusti, ning gesangipun tumindakipun menika duraka. Nah menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Kula asring matur jenenge omong, ngendikan sing apik-apik, mahami sing apik-apik kuwi gampang. Lan sacara umum kula panjenengan ngerti sing apik iki kepriye, sing bener kuwi kaya ngapa. Ning sing ora gampang le nindakake. Mila simbah-simbah rumiyin tansah paring nasihat. Ati, lati, budi, pakarti kuwi kudu sawiji, kudu padha. Atine karo latine ya kuwi le ngendikan, kuwi padha. Nek seneng ya omong seneng, nek kecewa ya omong kecewa. Aja ngasik atine kecewa le omong seneng. Budi pakartine ya sawiji. Sing dipikirke apa, sing ditindakake apa ya kudu padha. Ning menika idealitasipun. Kanyataanipun sepisan malih ora gampang. Mila Gusti Yesus paring pemut dumateng para murid dalem midhangetake lan ngestokake sabda dalem menika perkawis sing kedah tansah disinau, tansah diupadi dening para murid supados anggenipun bangun kautamaning murid sageta teguh kukuh. Ana prakara apa wae, prahara apa wae, para murid tetep bisa mujudake kautaman jejering murid-murid dalem sing nggadahi impen tujuan bangun paguyubaning murid-murid sing begja rahayu.
Mila para murid kedah nyingkirake maneka warni pepalang utawi kepentingan-kepentingan pribadi sing memotivasi anggenipun bangun kautaman. Kula panjenengan sami nindakake kautaman jejering murid nggih supados Allah kamulyaake, kasaenaning Allah menika katingal sumunar saengga tiyang lajeng ningali Allah ingkang maha sae ingkang kula panjenengan pitados. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.